dasar kau keong racun melebu jeding ngenteno sabun. Hei gendeng kok mana pernah ngecek bos kok gak kenceng kenceng nucang kemu. Oh mah buri tak petengi sing petengi ya aku bisa kandang pedes ya tak petengi sing petengi pedes ya aku ogah. Perahu kayu malang-malang, perahu getek, momotan jajan. Rabi ayu kok bosen ilang enak rabi elek, tonggo gak doyan. Nek kepingin gak trotosan, sing bener nang payungan. Kembang gedang di pangan wedhus sing nontok klambi abang budal gak adus. Gak apa-apa deh sing penting parfume oleh kingan endi sih. Ngono kuno. Bismillah ngedong dolor buka sejarah menungso patutan bopo Adam kelawan ibu. Ngelakoni urip dolor ana jero guwa garba lawase sangang wulan sepuh terus modo nang alam padang dolor iki arane alam donya jinangkung ibu pertiwi popo aang aku cile bayi dolor wes gotro menungso sinar kakang kawah adi hari-hari bareng eset sakwise mangan kol ditolor kenek laknate sang pencipto akire menungso lengser teko panggonan kang atau sing sigar dipangan wong lanang dolor nang sang sak tengahe jonggo sing sigar dipangan wong wedok dadi payu adoh.
onok dongengan dulur tinggalane wong tuwa sing becik ketitik sing ala getara minangka gambaran urip ana alam donya sapa sing eling bakal mulya merga wong urip dulur mesti kanggonan pati sipat gendong milik ayo dising agri mulane ajine diri iku saka lati sipat andap asor ayo tinggoni pancen nek dipikir dulur abot sanggane momong anak wedok kadek wis gede luwe-luwe saiki kudu supel pergaulane timbang diseneni wong tuane dipilih budal minggate tapi aku seneng rek delok dolor-dolor kene wong sak meneke dase digowo dhewe-dhewe lho kok cek ngertine nek sing edung iki ganteng rupane ana sing ngrasani kate dipek mantu tapi diolehno babu cemek-cemek cak aja jemek kabeh. Adem-adem, Cak. Ae dangdutna cek ground. Ana cerita sing tak garap dhewe. Iki cerita golongan kaum ABG ngerasakno donya kok cek ramene ceweke ayu-ayu gampang godho-godhoane anak wedok katik rada gedhe gak gelem umbah-umbah gopoh ngebel pacare tangan tengen goreng tahu sing kiwa ngebel pacare gopoh-gopoh nyandak HP keliru gorengan tempe pancen cocok barek potongane nganggo clono pensil bokonge ketok gede nganggo kaosan ketat tak sawang ketok montoke nek digawe jingkrak-jingkrak ikine iso awe-awe celana pensil pancen akeh penggemare tak sawang teko mburi gokonge ketok gede tak delok teko ngarep kaya ana bayangane nek digawe melaku iso kecapan dhewe bojoku dhewe saiki kaya ABG ulek-ulek ana pawon c
celana pensil digawe begok-gok nang ngarepe pawon dadak denine mate ae bareng celanane suwek dadak denine murup dhewe cekap semanten dolor kidungan kula masih jemek-jemek lungguh sing iki gara-gara metune candi tikus ya maling ngene iki. Tapi mboten napa-napa walaupun keadaan yang bagaimana, walaupun situasi tidak mengizinkan tapi masyarakat geneng sono mriki antusias kali ludruk karya budaya. Ya napa sakniki sapa iki rek? Potongan kok kaya nebange. Wak. Potonganmu gak ndelok. Sing gandeng dhewe, kon nyambi aan gandeng aan lho. Kon tak kandhani won. Iya. Didelok-delok main nduk ndi? Main nduk gendeng sono rek. Gendeng sono adik, daleme bolo dhewe. Iya. Pentul. Omae ya pentul alhamdulillah. Iya. Mas udan dipek hikmahe. Iya, Bos. Udan iku hikmah. Minangka bar berkah. Berkah. Iya. Umpamane gano udan kekeringan. Kekeringan. Alam menjadi gersang. Wong tani gak iso oleh apa-apa. Iya, Rek. Lah iya wis kaya ngono awakmu masalah. Apa sih, Bos? Wong kon ngelokno arek kene lho. Sopo ngelokno arek kene? Anggemmu aku gak krungu ta? Kon ngomong arek gene sono. Bunder-bunder iya mari ngono terakhir Klambi Abang arek Klambi Abang budal gak adus lho tapi kan raup Mas gak tuh kayak parfum lho ambune wangi gua gak mergara raupe ngono oh disorot lagi sawangane ya aja ngono rek apa? Menyanyi ditoto apaan sih ditoto Bos? Ya lagu-lagune ditoto apaan nih? Lah kan mang laguan enak-enak pencipta lagu itu kepikiran kan ya iya mboten no pikiran nake bisa saya sampe buta barang lah iya lah kan kok keong racun kan roba-roba sing roba ya sopo Bos? Lah kan mang iya kaitan mang iya dasar kau keong racun melebu jeding ngentekno sabun. Hei, lapa ngentekno sabun niku? Padane tikus sabun dipangan. Lah ketimbangane kon tuwek-tuwek sapa alun-alun. Anjir kepin ngumbah moto kok. Moto kok diumbah, balno sabun ku napa? Menyanyi ku sing biasa-biasa. Apa maneh iki mang kadane udan? Wah, ternyata apa-apa udan gak sebraine dhewe. Kok iso? Aku teko nggone Surabaya sampe kene udan terus terus. Iya. Kene rada terang. Iya. Aku ana Surabaya bareng tengah-tengah macet. Hah? Embong macet. Iya. Ternyata ana gara-gara won. Gara-gara apa, Bos? Ana yuyu. Konro yuyu. Ya ro. Yuyu gedene sak prauto lho. Bos, padane dongeng ae. Wong yuyu sak prauto kok nang yuyu kangkang kaya apa iku? Temenan won gedene sak prauto won. Gak percaya dapak ono mlebu koran, dapak ono mlebu TV, gak percaya omonganmu gladur, omonganmu mono nglebus. Kon gak percaya? Gak percaya. Ya wis nisor titik ngono won. Nisor titik. Yo menyerani sore titik. Lho temen nek sore titik, Bos. Mari ngono, teko Surabaya ono yuyu nggone Gunung Sari sak ngono gedene. Yuyu nyengkre aku iso liwat. Ah, iya, Bos. Teko nggone perapatan krian. Iya. Ono maneh. Embong macet maneh. Lha apa? Gara-gara maneh. Gara-gara apa? Ono kucing gedene sak gajah. Wah, kok ngomong apa, Bos? Temenan. Wah. Saking gedene kucing wong gak iso liwat. Gak percaya, masih udan salah mongso ya gak percaya. Temenan. Kucing kok sak gajah gak percaya. Saking gedene kucing lho, Won. Ya tapi gak percaya. Kon gak percaya? Gak percaya. Ya nisor didik ngono lho, Won. Nisor didik ngono ae. Sembarang kok nisor. Ya ket ben sak ngono kon iku.
bareng ngono montor iso liwat kabeh. Nggone padangan, Won. Apa, Bos? Aku ngayub dilu. Iya. Dadakno ono wong nglairno, Won. Apa? Wong nglairno metu teko udel. Busut. Gak percaya. Temenan, Won. Wah, endi kok? Aku sing delok kok gak percaya, Won. Padane kok ajaib pailat udel. Watune busut nyel, Won. Gak percaya. Kon gak percaya nek. Gak percaya. Ya wis, nisor titik lho, Won. Nisor udel titik nek. Sore. Kon gak kedhiyen nduk kono lho. Wah, kon gak percaya kebajut kon. Ya kedhiyen lair iku nduk kono Bos kon iku. Mangkane pompong ngene iki, Won. Iya. Menghibur dulur-dulur, Won. Oh iya ya, iya. Menyanyi iya. Di api-api. Oh ngono ya. Menghibur arek-arek. Menghibur arek-arek. Lagu sing ngetren. Oh, lagu ngetren. Lagune ngiko lho, Won. Lagu sing ngene, Won. Penonton lah lagune Cucu Cahyati. Ah, Cucu Cahyati. Iku dangdut asli lho kowe iku. Lah ya dangdut. Tak coba gitare. Ta-ra-ra-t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 a
Kenapa sih, Bos? Kok ada ngong? Demonstrasi. Demonstrasi masih di bawah tengah, gak apa-apa. Pada ngediung ya? Pedot. Putih perut. Tarang karang tang. Siji. Tang. Loro. Tang. Telu. Jam telu aja buyar. Ya apa sih ini nyoba gitar nada ini lebih disisit bos. Oh nada. Ya iya. Ah nada kok tang. Ya kaya aku biar lu aneh nyisit gitar ya. Ya apa? Ya tang. Tang. Ya apa bos? Tereng. Lah kok sakmene? Lah nek nyiset ya. Lah nek ngendoni. Nyiset iki bos. Nek ngendoni. Sing set. Kendo. Sing set. Kendo. Set. Do. Set. Do. Set. Do. Set. Do. Kaya wong grogo. Oke, tar kono untar-untre. Ah, kon apa nek nyiset iki kendoni bareng. Tereng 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 tereng. Tereng. Oke, masuk. Oke. Penonton, aku mohon maaf karena suaraku agak-agak serak. Walah, kok ngono, Bos? Lu diatur, Bos. Suara ya, lu. Penonton, aku mohon maaf karena suaraku agak-agak serak. Bos, kok malah kayak batik nyawa ngono bos? Won, suaraku serak ya, Won? Serak, masa ngombe aja kayak serak. Ngombe ya? Iya. Pernah ngombe di sini, Won? Masa norek, berdiri tanggapan di dalam aku ngecah. Hah? Penonton? Satu. Satu. Sano. Won. Gak kon kae paralon, Won. Heh. Gano paralon. Heh. Persamu ledeng kae pipo iku. Kon nek ngene. Iki ono paralon wis atas. Kendang. Kok mana mrene ya, Bos? Kok gak kenceng? Kencengno cangkemmu. Oh. Are iki. Ah, ngono. Ya. Dites suarane. Halo. Wah. Tes 1 2 3. Ya ngono rek. Hadirin. Wah. Si suarane Bram. Kayak Bram-Brambang. Bram Sakti. Penonton, aku mohon maaf karena suaraku agak-agak serak. Apa sih, Bos? Wong maling ngombe lho. Ngombe maneh, ngombe maneh, ngombe maneh. Ya, larek mari diombe iki kait bening. Halo. Loh.
sana gorokane garing. Dites. Halo. Wah. Tanah gemblok. Tes 1 2 3. 3 2 1. Inilah Ludruk Karya Budaya. Hedor. Ngalang-ngalang suarane muji. Oke. Penonton, aku mohon maaf karena suaraku agak-agak sedih. Tes 1 2 3. Dihemat. Wah, kan iku. Nate banyu ae. Kada dites. Kada dites enak. Halo. Halo. Ya bawon mang bon kaitan. Penonton, aku mohon maaf, suaraku agak dadah jomba. Kok konser? Oh iya, aku. Kubiang mana? Meneh tak sepel. Yang unungan. Suaraku agak dadah sumbang. Beswan, petang keluar. Ayo turun suarane kok. Penon. Ah, cilik tambah api. Penonton. Dekak ngono to iso kecuara ngono. Kane hibar iki, Bon. Dekak lebian ga iso kaya iso. Lho ya ampe sih. Aku tak jago kumpul arek-arek iki. Lagu liyane dhisik. Lagu saya itu gak kena-kena banyu, Won. Lagu sing umum, lagu nostalgia. Nostalgia, padahal gendeng aja. Lagu ini wong lori lho. Lagu kenangan, duet. Oh duet. Duet, ngerti duet tak? Duet terus. Wong lori itu duet. Duet. Ini wong telu trio. Wong papat. Quartet. Dan wong limo. Kur. Dan wong nem. Nyurung perahu tuh. Menyanyi wong lori apa ya? Kur bersama ngono lho. Nyaan. Nah, dari ini nak ini. Mangap. Baloku. Hah? Baloku. Masalah. Iku untu tak garu iku. Oke lah. Are-are megano iku ke PKB awake. Lah kok iso, Bos? Lah anane gak keparane mangkan ngayup. Lah ibu endi? Bu untune ana. Padahal joglo kena kayak ngayup kan itu. Kanggo HP. Kapok. Nostalgia ya. Yeah. Sing buat lo ya copo dono longso gak enggak gak copo dono longso gak duet lo ya lagi duet kan copo dono longso gak lah bener longso bon bon ki melok nyaut tono terusane bos oh terusane ya iya karo copo dono longso jamane jaman rekoso ore pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe yo sing temen ulat ojo peteng nanti kongkon yo sing temen nyambut gawe sopir saben ngangso mesti mampir sopir sopir bemo nyambut gawe kanggo bojo sopir sopir becak nyambut gawe kanggo anak sopir sopir taksi susu kempir diodoti
Mulya bos, mulya bos. Mulya apa sih bon? Kan kan delodok kan sih kan iku. Apa delodok? Apa? Wis ketok kempir kan ngodoti ku. Lala kan tak ada di pegawai aku bentino ngodoti sou-sou. Hei, delodok. Apa delodok? Hei. Lho kan tak ada di uang ini gelem usaha liane. Kaya sapu puan, barang itu kan kena diodoti. Ngodoti susunya apa? Susunya sapi lho bon. Walah susunya sapi. Iya, enggak mau susunya ngatemi ya. Isune sapi perah ngono lho. Sapi perah. Iya. Wis won gak menyanyi akeh-akeh won awak dhewe arek rencanane akeh. Iya iya Bos, iya iya iya. Iya, kebutuhane awak dhewe akeh, kanca mang kelompok kabeh. Walaupun kadang hujan, arane teko kabeh. Teko kabeh. Omahe bol, omahe dulur. Oh iya. Tak pentol. Pentol tak bendul. Pentul. Tak pentul. Iya. Kanca kelompok dadi situ won. Oh iya. Iki mang mulai jam 8 jam. Tak kenek polane. Liwon klambine apik, Trubus klambine elek. Tapi pantes Trubus ganteng Trubus. Ya kok iso lho. Delon klambine kotak-kotakan modern. Yo yo wong. Modern geget-getno. Ayo kok. Mergo apa? Wong iku nek laire besus kalung usus. Arep ah. Oh, besus kalung usus. Gawe sembarang mesti pantes. Ah, gak ngandani kentut loro dhewe. Oh. Aku ruh. Apa dud? Iki lho nggih pakane Pak Lurah. Iya. Ya kaya lurah. Gawe pakane Pak Cari? Kaya cari. Gawe pakane Jaran? Kaya juga. Kaya apa pakane Jaran iku? Gawe pakane Pak Bayan. Pak Bayan kaya Bayan. Wong iku nek besus kalung usus, gawe sembarang sarwa pantes. Pantes. Dhuwur cita-citane. Ya ngono dhewe. Cita-citamu jane kepengin tadi pamong. Oh, tadi perangkat dud. Perangkat desa pamong. Gak gampang loh. Tadi pamong gak gampang. Wis seru tapi aku nduwe cita-cita nyatane aku ya tau dadi pamong. Oh. Ya cuma pesenku ae, Bos. Ya. Upamane kon dadi lurah. Ngelurahi wong sak desa. Sak desa. Upamane dadi cari. Ya nyari wong sak desa. Upama dadi kami tuwa. Ya kami tuwane wong sak desa. Upamane dadi petengan. Ya ngetengi wong sak leh. Lah apa aku ngetengi wong sak desa iku? Bawa wong sak desa. Nek ngomong lu gak dipikir dhisik. Lah kon mang petengan. Pamong desa gak gampang, zaman saiki harus bertanggung jawab. Tapi aku tanggung jawab dengan semua program pemerintah. Ya, apa maneh karo ngene tentang keamanan? Keamanan aku sanggup kabeh. Sis Kamling. Ha. Tak atasi. Cocok. Keamanan aman kabeh. Konro dhewe saiki desaku aman. Gak ono maling? Gak ono. Gak ono perampok? Belas gak ono. Gak ono copet? Tapi tambah aduh kano. Kau nak begal? Kau nak. Kenapa kok ngono? Kau cium begal benjo aku. Oh, wah kaniku. Kau nak dewi kau maling dikepui benjo apa kak? Wah aku. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Cita-citamu ku dhuwur, aku seneng. Apa? Dene apa kanca kok dadi pamong? Lah, kono dhewe. Ciptakan Sis Kamling demi keamanan desa. Ya iya. Sis Kamling iku singkatan. Sistem keamanan lingkungan. Bagus. Bagus. Carane menciptakan sistem keamanan lingkungan pada waktu malam hari? Malam hari teknis digunakno. Carane, Bos? Carane nek keadaan bengi lampu njaba dipadangi kabeh. Sing jero dipateni, dipetengi pet mati. Sing jero ro sing njaba? Sing njaba karo jerone omah. Eh pinter iki. Pamong. Iya ya rek. Lah kon jero. Berarti njaba dipadangi, jero dipetengi. Petengi. Perlune sing jero ro sing njaba? Sing njaba gak ketok sing jero. Nek ana maling-malinge gak ro sing duwe omah? Sing duwe omah ro sing malinge. Wah urip temen pikirane rek. Apa pamong? Iya ya. Iya. Contone kaya omah omahmu, omahku, omahmu duwowo jajar-jajar. Ayo apa? Omah ngarep, Bos. Tak padangi. Dipetengi. Tak petengi. Sing metengi sapa? Ya aku. Iya omahmu. Sing ngarep kok. Omah tengah. Omah tengah. Dipetengi. Tak petengi pisan. Sing metengi. Ya aku. Omah mburi. Tak petengi. Sing metengi. Ya aku pisan. Kandang pedes. Ya tak petengi. Sing metengi pedes. Ya aku uga. Alah apa aku ngetengi pedes lah aku tuh jalbeng. Trubus karo liwon pisan. Sepurane sing akeh.
Lapa? Iki mau aku mek beda trubus asli ini kudu emosi aku. Lapa kan? Uangnya aja ini gampang emosi. Mundan duwe lara dataran tinggi. Dataran tinggi. Dataran tinggi. Darah tinggi. Darah tinggi. Pikirin. Jenenge duwe gak ana-ana tak ana-ana no. Jeneng aku mbek kanca ya apa sih? Aku iki nek wis diomongi wong memelas iki wis kalah. Iya. Tapi nek aku diungguli tak enteng-enteng. Apa? Perkarane apa kan diungguli wong? Selamat lho. Apa selamat? Ya Allah kan gak kru. Selamat to mae sawung. Iya ya. Duit 1 juta. Apa nagih? Kono aja ngarai perkara lho Candut. Lha apa? Baku nagih slamet, baku mutano slamet kate lha apa kon? Kono aja kaya wong wedok anik semen-semen. Iki ngomong apa? Sodok ndelosor kon. Hus. Kon ket mang metu gak ngomong ngono jadi nyemen-nyemone aku kon. Ala apa? Mas aku ngene-ngene gak ngarep tak buka rahasiane kanca, Bos. Kon ngomong singen aja nyemone aku kon. Ku tak antem. Eh, iki kok ya antem-antem bras-bras-bras. Asline nek aku iki temen teko omah iki aku geger karo bojo, mergane apa? Duwe 1 juta gak ana-ana disilih karo Slamet. Slamet iki lho mblebes. Semoyo seminggu sampai pirang wulan. Kono aja kakean ngomong kon. Ba aku ngutangno Slamet ba apa lha apa? Dhewe-dheweku dhewe. Senyemane kono ku lho sapa? Lho dibayar rek loro iki lambe wedok tibake. Ya kon lambe 13. Lho apa 13? Ya kakean lambe. Masih duit ke dutang Slamet, aku gak tau ngomong nang kanca. Sik tah. Kok pating petiti sih? Mau-maune gak metiti bareng aku ngomong nang Slamet nek utang duit kok. Lah kon nyemoni aku masih Slamet utang aku gak tau ngomong nang wong kok. Sing nyemoni sapa? Lah kon mang aku iki ngutang nang duit-duitku dhewe. Lah kok kon ngarani aku? Jare sapa? Kon, wong kok nyemoni aku. Nyemoni apa mim mata-mata pacata mim domamu. Apa iku? Matamu. Aku dhewe gak kono jadi cuman-cuman, kono gak cuman-cuman. Heh, duitmu diutang Slamet piro? 500.000. Iyalah. Kon? 500 kono piro? 1 juta. 1 juta ya petendang-petendang 500 ya petendang-petendang. Lah duitmu diutang Slamet piro? 75. Iya. Bos. Apa? Duit 75 yang metiti. Apa akendi? Ya ke 1 juta. 1 juta tulisannya apa? 1.000.000. Nek di jumlah piro? 1. Mau 1. Kon mang. 500. Nek di hitungan ya apa? Ya 5.000. Jumlahnya piro? Ya 5. Mau 5. Lah duitmu? 75. Jumlahnya piro? 7 ambek 5. Rolas lho akeh nggonku. Akeh nggonku ae petentang-petentang kaya kutu. Wes ngene. Nek teman-teman duitmu diutang Slamet, duitmu ya diutang Slamet. Iya. Duitku ya diutang Slamet. Pengaturannya tak serah no awakmu carane ya apa nagih nang Slamet. Ngene. Wong telu ae rono kabeh. Reng. Nek teko kono upamane jeneng dikeki didom rata. Heh. Upamane. Upamane awakmu oleh 300. Ya ya didom wong telu termasuk tus. Gak masalah. Upam liwon rono. Oleh 150 ya didomong telu termasuk ket nah saiki upamane kaya duitmu 75 75 dilunasi dibayar Slamet 75 berarti wong telu iki kudu bolok rasakno gak masalah didom padha termasuk we gombel gak melo lha apa aku gombel maksudnya melok krenak-krenak didom wong telu termasuk gak apa-apa kaya rata eh krek nuwun sewu ya aku ya gak ngerasani iki ya Slamet iku lho ya apa ketoke ya ganteng ketoke ya ana pamane ya sugi mangkane diparan diperkosa arek telu diperkosa perkosa dipeksa disik ah sapa sing teka ngono disik sembarang gumpimpah Assalamualaikum gambel. Menang. Kedorong kok menang. Enake. Humbi lak menang. Kedorong. Enake. Ayo Bima. Sudah. Nek gentenan ae wis. Iya. Ayo tang ting tak. Apa iku? Ya apa ngono biyen. Ayo. Wis. Sut, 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 s
Iya. Iya. Kau nambah aku. Iya. Hei. Apa kau nih? Apa kau nih? Menang aku. Ya kayak Ica. Di situ. Hei. Deh. Tambah bundu. Ini lho. Hei. Oh, menang aku. Kak. Kak Ica. Menang aku. Kak.